menika ugi wonten dawuh kala wau. Apa jenipun Pak Sukir sing kagungan aluminium. Kuwi karemanipun. Pak Slamet sampun kondur dereng menika. Dereng. Angger anu engko bakal urung tak anu. Ayo Pak Pak Sukir. Pak De Sukir rumiyin monggo. Nggih. Nene no. Aluminium. Nene no. Loro aluminium. Mboke. Kowe nyelok aluminium. Aluminium. Ya. Aja agak-agak ditampa. Sesuk nagih nang aku iki gawe lawangku. Kula nek anu aluminium ngoten tugentak sedeleng ngoten nggih iklan nggih. Jadi Pak Sukir ini melayani berbagai alat-alat dapur, pintu komplit dari aluminium. Saya bilang aluminium tuh gentak sentung jeleng nggih. Gawe lawang neng kantor. Nggih. Aluminium. Nyata campur sari awak dhewe. Paringi piro mau cah? Oke temen. Niki kuwata, Pak. Iki sesuk aku sing ditagih iki. Aku dhewe utang karo dhek masalah. Tak iklan pisan kas aluminium tuh gentak gentung jeleng nggih. Aluminium tuh gentak gentung. Cocok mendem wedoan. Iya, mendem wedoan sih, mangga. Dololeng, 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 dololeng. Mbak Bu, iku mau madol jagung pirang kilo ya Bu? Denglekan iki boke lek gawa nek sakmono kuwi. Alhamdulillah saka juragane aluminium. Pak Sukir. Aku njaluk tiga winke. Ramah itu. Nek sakmene iki terus ditambah yo keh ngono ora. Arep milih sing prawan sing rondo sing apa pokoke iso milih. Milih sing endi? Wis iki wis disyukuri. Aluminium. Karo sing endi? Mae, karo sapa ngono? Heeh. Sing penting ketutur. Jadi SMS simak montok semlo. Hey, musik. Untung isek bener lah omong. Simbok-simbok wedang kuluwi ana ketan boko aku tukono. Simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan mbok coba takokno. Oh no, oh no,
wis gedhe. Terus Pak Sukir ku ya salah satu pengusaha. Dadi sing gedhe apa ne? Samu barang. Pengusaha Pak Sukir. Pengusaha aluminium. Nggih. Heeh, terus piye? Dadi apa wae ya insyaallah wis cukup lho Mak. Kowe pengen gawe lemari? Heeh. Saka aluminium iso ngubungi Pak Sukir. Ya ampun, gratis Mas. Gratis gawane tekan ngomah itungane. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duwit kanggo nikah. Simbok simbok kawatang kuluwi ana ketanbo aku tokono simbok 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 aku wis gedhe ana prawanmu coba takono. Dereng tepang karo Pak Des lagi lho jogetane mantep banget. Kenalan-kenalan dhisik, Pak. Asmane sinten, Kang Mas? Pak Yanto. Sapa? Pak Yanto. Oh, Pak Yanto. Matur nuwun nggih, Pak. Jogetane ra umum. Iki calon bapakmu. Nggih, ditambahi to, Pak. Dipun ditambahi berkahipun men gayeng cengkir gading. Pak, Cuk. Nek urung dadi bapakmu kok wis dolak jaluki dhuwit lho. Dijaluki tambah berkahipun. Oh, alah tak kira iki dhuwit. Aduh, simbah penting kawi. Iki mbok wis mendame doa. Aduh simbok ra bisa turu. Awane pengin, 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 pengin ketemu. Tapi mama bunda, aku tak tapi mama tak halo tidak bunda bunda ke aku tak tapi mama orang gampang wong bebo. Perlu saya jelaskan, lagu bisa jadi kenyataan. Loh, apa bojo mbok pakani watu, alhamdulillah batu akeh kala-kala regane larang. Oh, ala tak kira ki apa ki. Oh, aja bener. Ya ta. Lah iya, mula gawe lagu wis cocok. Apa bojo mbok pakani watu iki 500 kurang sedidik. Yen mangkono mbok aku tak nyambut tawi. Golek duit kanggo nikah. Yo kowe dongake boe. Hey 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 hey.
Sukses selalu, iya. Mugi-mugi banyak pesenan dan nanti nimbali konco-konco Cengkir Gading Sukati ya dijak. Wow, sampun ngendika menawi jarene wonge dhewe. Ngaten. Boleh kali bose jan. Wah, niki.